Alhamdulillah ma shaghal huda wa haba wa ma takallama jidha fil hasha tara wa hina man za badrul ghisha alahu صبح في كفي وانتصاب على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'du qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gusti Rasulullah ngendika Asyaddun nas azaban yaumal qiyamah. Alimun lam yanfa'hullah bi ilmihi. Asyaddun nas utahe luweh banget-banget ing menungso utawa nemen-nemene menungso kene apane azaban siksane kaya takmim ya tamyiz ya menungso sing siksane paling nemen besok yaumul kiamat besok dinal kiamat sapa menungso sing besok dino kiamat siksane paling nemen nerokone paling jeru apa wong bodho bukan maling ya bukan sapa lak sampean kabeh kan alimun ya wong pinter agama ana kiai lam yanfa kang ora lam yanfa'ullah ora paring manfaat duing alimun ora paring manfaat duing alimun sapa Allahu Gusti Allah bi ilmi kelawan elmune alimun kilocah Kanjeng Nabi sing ngendika lho padha dawuhe Gusti Allah wong sing paling jero nerakane paling abot siksane lah kok sampean kabeh iki bocah mondok sing pinter ngaji wah sama oleh S2 dia dian belinge setengah mati ku piye-piye nanta ya wong lulusan pondok S1 S2 kok maling pitik elmune gak ana manfaate gak iso ngandani wong malah dadi contoh kaelean-kaelean awas lho sampean kabeh wedok-wedok sama iso dadi wong paling mulya besok no akhirat ini elmune saman praktek non cek manfaat di kepentingan menungso tapi hati-hati lulusan pondok pinter ngaji lah kebajingan tengik pisan buyar gak karu-karuan ayo lanang-lanang rungok no iyi wes sama niki dicalon no dari pimpinan agama sa Indonesia lho jangan di dadi pucam beling nyolongan gak karu-karuan jarno geger gendronya wis donyone perkara corona-corona wis ayo ditata-tata kramane yo kelakuane dilatih nok pondok cek dadi bocah sing apik besok nang diulangno elmune ring masyarakat aja ngati pinter mondok mulai dadi bajingan hati-hati temenan ki apalno hadis ngono-ngono cah yo saartine asyaddun nas azaban yaumal kiamah alimun iku sampean wong pinter agama lam yanfa'hullah bi ilmi gak ana gunane pinter nakale setengah mati Kanjeng Nabi sing ngendika sapa pe gak percaya wa ulama usuk sapa to sing diarani kiai nakal wa ulama usuk utawa santri beling utawi wong pinter-pinter agama kang ala tata kramane asuk ala tata kramane
jarung jauh santri beling iku sopo aladina ya iku wong akeh kosduhum minal ilmi at-tana'um bid dunya kosduhum kang utahi tujuane aladina minal ilmi songo ilmu yaitu santri-santri sing tujuane ngaji tujuane mondok yaitu at-tana'um seneng-seneng jarung jauh foya-foya bidunya kelawan urusan dunyo Yanti Cahyo nek sampean sekolah nok pondok senajan sekolah SMK SMP SMA apa bae ojo temenan ojo tujuane lho kanggo kepentingan dunyo brono kanggo foya-foya nok dunyone wae kok ijazah nggo cek ojo ikarane kiai beling santri sing tujuane mondok kepen ora ijazah negeri engko kanggo mbujuki kanggo korupsi ditonton niate yo mondok niate kanggo supaya sukses triliunan tahun besok nok swarga niate kangge belajar agama besok nang diulangno ditoto niate alon-alon sing bling-bling dirubah ya yo sing niate gak tepak ditepakno termasuk kiai bling santri bling sopo watawasul ilal jah wal manzilah lan gawe sarana watawasul gawe sarana gawe tumekoyo ilal jahi maring dolek pangkat dunyo dolek pangkat dunyo wal manzilatilan derajat dunyo derajat ono dunyo hati-hati saman mondok belajar ojo tujuane wis aku nek oleh S3 aku jadi bupati jadi polisi ojo niat ngono cah gak apik ojo saman mondok belajar agama niati kepengen derajat dhuwur cek dadi DPR dadi DP apa mana ojo niati belajar agama kanggo golek ridane Gusti Allah ditoto yo temenan soalnya sama ini ujian lho lulus warga gak lulus neraka lulus sama niwat noto pendidikan ini derajatnya paling dhuwur bisa ada swarga sopo ikhra ikhra artinya ya sama ini kabe belajar agama ini pinter nang diulang no diniati kanggo pocah noto menungso cek dadi wong sing apik toto kromo ini sampean sing noto sapa ta nyono kene iso nggih pondok santrine sakmene akeh wong biyen pelatih gelut. Lho anggen sampean jamun mondok nang Jombang mbek Gus Dur dikongkon menek klopo ya aku iki wonge. Aku dadi anak buah Gus Dur mulai tahun 2006 Gestapu ya aku wis nek denanyar bagian menek klopo sing ngongkon Gus Dur dipisoi mbek mbahe Gus Dur ae medun aku seeling ngene iku. Lho tapi nyatane iso nggih pondok sakmene gedene santrine paling akeh sakmene kok niate ditoto. Ya urip nang dunyo sepisan sampe la opo. Pimpir aku mbek Pak Harto sampe ditarik biyen dadi menteri, dadi bupati tak tolak saking ngapane yang dadi bupati, bayarane murah. Gak iso sugene gak korupsi, wis pumpung durung. Dadi DPR sak periode nek Golkar biyen. Wis kapok mari. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika maneh cah la yakunul mar'u aliman hatta yakuna bi ilmihi amilan. La yakunu ora ono. Al mar'u sapa menungso. Iku aliman dadi wong pinter agama, dadi kiai, jepisan-pisan santri sakmene akeh diceluk kiai. Cara kene. Diarani wong pinter hatta yakuna saengga ana. Sapa mar'u
ana sapa wong ya bi ilmihi kelawan elmune mar'u ya omone omong apa elmune wong ambilan iku iso mraktekno ngulangno ya kenek sampean lho medine gak iso oleh S2 lho pondok saiku S2 gak iso dadi kiai lho janji besok nalikane mulai sampean gak iso ngulangno ilmu-ilmu sing belajar nang pondok ngene iki belajar cahyo wedok-wedok nang besok diulangno gak iso ngulangno dipraktekno dilakoni sing nganti teko pondok mulai turu-turu sampai buangkono menungso wis sampean dicalokno dadi mimpin agama sak Indonesia pinter dhisik ya besok nang diulangno. Nek gak tau mondok kok dadi kiai, kiai opo ya, kiai bento ngono-ngono. Kiai kudu lulusan pondok. Kiai kok lulusan SD Surabaya ana ae. Sapa sing ulangi? Kulah critane kasarane gampangane. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aidon hale maneh, kayane pengendika maneh padha mbek dhuwur mau. Yakunu fi akhir zaman ubadun juhalun wa ulamaun fussakun. Ditani wajib apal sama ngene-ngene iki lho. Dawuhe Kanjeng Nabi iki pedoman sampean. Kaya apa? Kanjeng Nabi ngendika yakunu bakal tinemu fi akhir zaman ing dalam akhiring zaman. Ya saiki iki. Jare kanjeng Nabi besok nalikane akhiring zaman niku yo bakal tinemu sapa sing tinemu sapa sing akun ubadun pira-pira kang ahli ibadah wong sing ahli wiritan ahli ibadah sembahyang sunah sampe bathuk ing ngapal pakaian sujude tapi jualun bodho-bodho. Lah yo wiritane entek-entek tasbih tapi goblok bismillah be gak apal. Fatihah gak raca-raca Jawane. Lah ngene iki lho sing ngerusak tatanan. Ibadahe nyereng tapi goblok rukuke salah, sujude salah. Apa maneh sing diwaca Qur'ane salah pisan terus kaya apa nek salah kabeh. Ikulah gampangane. Iku gak kena apa nek diarani wong pinter. Nomor loro wa ulama unfusakun. Lan pira-pira wong pinter-pinter agama, jowo saiki kiai-kiai nek agama. Pimpinan-pimpinan DPR sak piturute nek urusan donya tapi fusakun padha nakal-nakal kabeh. Lah yo DPR nakal korupsi. Piye ta cang DPR kok korupsi? Gubernure nyolongan sapi, bupatine nyolongan wedhus, DPR nyolongan apa? Lah terus kaya apa? Ayo Indonesia iku nomor loro lho, nomor korupsi terbesar di dunia, Indonesia. Saiki wis waras wae durung. Lah nek Indonesia Islam terbesar di dunia urusan korupsi ini nomor loro sak donya terus kaya apa? Ayo sing salah sapa? Ya sampean kabeh kan dadi calon pimpinan ayo nek sejati besok DPR Golkar sampean, PDI sampean, P3 sampean, PKB sampean dene yo. Iso rembukan. Petinggine teko sampean kabeh, opone camate sampe presidene. Wis ditata nggih negara pondok ae sing jujur yo, sing pinter yo, nang besok iso dadi penggede-penggede. Cek gak cocok mek dawuhe Kanjeng Nabi lah ya kaya apa sing nata negara beling-beling korupsi gak karuan ulama unfusakut. Sing kiai-kiaine mbelik apa bodho-bodho kiaine bodho sing nata negara korupsi buyar gak dadi negara. Dadi apa? Dadi neraka. Wis iki lah tujuane kene nggih pondok pengen lho kaya apa nyalokno pimpinan-pimpinan agama, pimpinan-pimpinan negara sing lulusan pondok.
diulangi kaya ngene iki lho sakmene akeh dikandhane dicatet iki cahya aja nganti dilalekno. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi ngendika maneh ya. La tata'allamul ilma litubahu bil ulama watumaru bisufaha. La tata'allamu aja padha belajar sira kabeh. Aja mondok cah. Nek tujuane salah. Al ilma ing ilmu, aja belajar ilmu yo. Tapi tujuane belajar litubahu bil ulama. Litubahu supaya nandingi sira kabeh, nandingi bihi lantaran ilmu. Nandingi al ulama ing pira-pira pinter-pinter agama. Aja nganti belajar tujuane kanggo so. Panggu ayo pinter-pinteran. Ayo ojo cayo, iku gak apik, mundak sombong. Belajar kok kepengin nyaingi kiai kok, bupati kok, gubernur kok ojo. Belajar agama tujuane krana cek pinter agama, digawe nata. Ojo tujuan kanggo nandingi wong pinter-pinter umum maupun pinter agama. La tata'allamul ilma litubahu bil ulama. Eling-eling artine setengah apal lo lho. Nomor loro watu maru bi sufaha. Lan padha nyombongi sapa sira kabeh bihi kelawan ilmu. Asufa ing wong bodho-bodho maknane sakjane padha. Nek tubahu nandingi tumaru nyombongi kene. Diwolak-walik padha bae ta. Aja ganti lho sampean belajar tujuane kanggo apa ta? Wah, mlete nek wong bodho-bodho. Telu aku pinter ndek titel SH. Ndek titel S apa maneh? Aja lho, aja ganti sampean belajar ngene iki tujuane kanggo ngeprekno wong bodho-bodho. Kok sampean ndek titel S renteng-renteng. Gak oleh Kanjeng Nabi sing ngendika lho, iku gak ikhlas, gak krana Allah. Paling nemen mana walitu serifu bi wujuhanas krono ngadep no siro kabeh madep ya ngadep no bi lantaran ilmu ngadep no wujuhanas yang pira-pira raine menungso wujuhanas yang pira-pira raine menungso wajuhuniku raya ilaiku marang siro kabeh. Jangan disaman mondok belajar agama, belajar ilmu tujuane supaya wong-wong padha madhep ring saman kabeh, tunduk ring saman kabeh. Pengen bolone akeh iki gak krana Allah. Lho ngene-ngene iki lho gandai wong gak iso munggah derajate nang swarga lantaran ilmu. Lah mondok is krana aku cek kabeh wong tunduk ring aku sak desa le aja ngono gak apik. Iki bape bab jerur ya. Sakjane dudu sampean sing diulangi iki. Wis kiai-kiai tapi rungokno, cek iso nata. Soale apa ta teruse dawuhe Kanjeng Nabi faman utahe sapane wong fa'alaikum praktekno man. Nalikae mengkono-mengkono kelakuan wae ya. Sapane wong sing praktekno belajar dengan tujuan lho nandingi kiai. Ngeprek na wong bodho-bodho supaya bolone akeh tujuane belajar tujuane mondok wa wa taiman iku finari bakal mlebu neraka ya ngono ku lho pinter tapi neraka panggonane. Hati-hati lanang-lanang rungokno iki aja sampe sampean mlebu neraka lantaran belajar mergo belajare tujuan wis gak tepak niat ditata yo. Ayo diatur niate sing niate salah diongkei pelan-pelan sampe niate dadi apik. Lho ngene iki lho gunane ngaji. Ngulangi sampean kabeh cek iso nata niat. Gak ngaji tok lho ditata niate kabeh yo ngono mau. Oleh akeh saiki sekolah nang Surabaya nang Jakarta melete-melete nang Bu apa dadi opo. Wis aja
Ayo, pinter-pinteran boleh. Ayo aja melete-meletenan. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aidon hale maneh. Kanjenengan pengendika maneh ya. Man katama ilman indahu aljamahullah bi jamin minan nar. Awas ancaman abot kanggo sampean iki lho. Man utahe sapane wong asale katama maknane nyimpena, tapi tak maknani apa? Katama orang ngulang noman, orang ngulang no to nyimpen ya. Ilman ing ilmu. Ayo nek saman mondok pointer dan tak anti simpen gak diulang no. Indah ono sandinge man. Bagaimana? Ayo hati-hati temenan, rungokno wedok-wedok nek saman mondok wis pinter agama dadakan turaturno omah. Gak gelem ngulang no. Aljamaullah bili jamin minan nar mongko ngendaleni ngenteng kendati kendaleni kaya siaran Melayu dikai kendali loro juga negar-negar ngendaleni podo naleni ya jah podo mbondo ya kene ngendaleni hu ing man sapa Allah bili jamin kelawan kendali ya cancang kendali minan nar songon rokok. Sapane wong sampean kabeh iki lho. Wisune pinter, soleh S2 lulusan Pondok Sunan Derajat diadaan gak diulangno. Gak gembelani madrasah e langgare masjide. Diteni sampean besok dicancang karo cancang ana ing neraka. Iki kabeh perintahe sampean kabeh hadis lho iki supaya sampean dadi pejuang. Pejuang liat apa cah liwat ngulang bisa nang diulangno. Nalikane nang omah, nggae madrasah, nggae TPQ, nggae ibtidaiyah, nggae pondok, bahkan sampe ngatur organisasi. NU-ne maupun Muhammadiyah ditata sing rapi. Kanggo pocah supaya masyarakat iso ngerti jika kedudupan gak karuan ke PKI BN. Terusnya mana waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi ngendika maneh ya manizdada ilman walam yazdad hudan lam yazdad minallah illa budan. Kita ini kabeh iki wajib apal sampean diapal yo ngene-ngene iki yo. Iki dawuh Kanjeng Nabi, kok iki ndek-ndek tapi pedoman sampean sampe tuwa. Manutae sampane wong izdada iku tambah sapa man apane ilman elmune, takmim ilman, tamyiz iki. Izdada tambah sapa man apane ilman elmune. Sapane wong sing tambah pintere mulai ibtidaiyah, sanawiyah, aliyah, S1, S2. Dadaan walam yazdat lan ora tambah sapa man. Apane hudan pitu duwe. Tambah pintere, tambah dhuure sekolah, tambah nakale. Lah kaya apa jaman ibtidaiyah wis nakal. Nyolongan pitik. Mlebu sanawiyah tambah nakal nyolongan wedhus. Munggaring aliyah tambah nakal nyolongan sapi. Ayo. Terus kaya apa? Ono ae. Hati-hati lho tambah elmune kudu tambah pituduhe. Aja nganti tambah elmune tambah nakale. Nek kapan ana wong tambah elmune tambah nakale lam yazdat mengko ora tambah sapa man. Ora tambah sapa man minallah, sangko Allah. Ora tambah illa bu dan angin adoe. Ayo adoe. Tambah adoe mbek Gusti Allah, tambah adoe mbek Gusti Allah. Diteni sampean. Biyen sampean ibtidaiyah sembeling. Nek sanawiyah sedok leren belinge. Aliyah tambah leren belinge, aja tambah belinge mudak tambah Gusti Allah giak kedugo.
Oh apa nek bocah iki tidak ya nakal, nyolongan pitik sik pantes. Ali ya kok sik nakal. Pacare limo ono ono ae. Es dawuh Kanjeng Nabi leren ganti waqala Umar ngendika so Sayyidina Umar. Gak mungkin Sayyidina Umar ngendika nek gak Kanjeng Nabi sing ngendika. Sayyidina Umar wong nomor loro sausia Abu Bakar baru Umar. Wong paling apik nok donya siji Abu Bakar loro Umar. Sausia Kanjeng Nabi lho. Sayyidina Umar dadi presiden jamane Kanjeng Nabi sedo Abu Bakar sedo ngendika. Radhiyallahu muga-muga ngridani sapa Allah taala andu marang Umar. Sayyidina Umar apa ndi mung sampe gara-gara we sampe leren iki. Direhe ngono ta jan gak apik. Mundak apa ilang gara-gara sampe we ngono. Sapa sing we mau? Ngene iki ilang tok ndi mau. Sayyidina Umar ngendika. Inna akhwafa ma akhafu ala hadhil ummat almunafiqul alim. Wajib apa lho iki? Awas lanang-lanang sing muni mung kare gak apal kualat lho. Inna akhwafa ma akhafu. Sak temene luweh kuatir-kuatiring kelakuan. Kuatir-kuatiring kelakuan kenek wedi-wedine kelakuane kenek akhafu kang watirna sapa ingsun. Kenek kang wedi sapa ingsun kenek. Kelakuan sing paling tak kuatirno jare Sayyidina Umar. Wong paling apik sak jagat iki. Sapa cawong sing paling dikuatirno Sayyidina Umar? Ala hadil umat ing atase iki lah umat ya umat Muhammad lho. Karuane wong Londo Cina KPKI iki apa dibakas? Bakas wong Islam bae lho. Sapa cawong Islam sing paling dikuatir? Sapa santri sing paling dikuatirno? Yaiku al-munafiqul alimu. Al-munafiq wong nakal ngono lho ya. Mana murote? Al-alimu kang pinter agomo. Iya ya nek ana kiai mbeling. Wong nakal kok dadakan dadi kiai pucet kabeh. Korupsi gak karu-karuan. Karuan nek kapan wong PKI nakal pantes. Lha kiai kok kiai nakal? Al-munafiqul alimu. Ya resiko ini gede. Apa mana kata gawe pondok, gawe madrasah, dadakan kiai ini mbeling, duwe madrasah dientekno santri ditarii. Ayo ngono tambah gak tau diulang ngaji buyar ya. Jadi lo, jo sampai sampean kabeh dadi kiai mbeling. Kiai kok entek-enteki duwe santri kuwopo-poponan. Ngene-ngene wajib apa cahyo sampean? Inna akhwafa ma akhafu ala hadhil umat al munafiqul alim. Soale sampean iki edok-edok iki. Kiai mbeling. Iku sing paling ngwatirno bujate jagat jarine Sayyidina Umar. Kalu ngendika para sahabat. Sahabat wong sing tau petuk Kanjeng Nabi iki diarani sahabat. Wong sing gak menangi Kanjeng Nabi, menangi sahabat lho siji maneh diarani tabiin. Wong sing petuk tabiin diarani tabi'i tabiin. Tapi sahabat wong sing petuk Kanjeng Nabi. Kalu ngendika para sahabat wa kaifalani kaya apa ya kuno ono. Ono. Sapa munafik kliru cahya ana sapa alim lho ya ana sapa alim munafikan iku munafik kenek ya aku ana munafik munafik ke munafik ya kene munafik beling aliman tur pinter agama lah ya masa enten wong pinter agama kok beling wonten kiai kok kiai beling masa enten Sayyidina Umar kiai beling. Kala ngendika Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ngendika. Ngene lho cah rungokno tak kandhani.
Kiai Beling ya kok alimul lisan, pinter cangkeme. Cangkeme pinter pidato ngoceh gak karu-karu radio nok TV. Bengak-bengok pirang-pirang nok TV. Wedok-wedok dadi penyiar TV, masyaallah keleke gak ditutupi ya ya ta gak. Aku ben-beni masih kok. Penyiar TV sama ini kula aja nyumberno dosa sak negara ngono lho. Wong sak negara mlebu neraka kabeh gara-gara sampean kok sampean wedok nang keleke katok. Nalikane nyiar televisi, iku wong Islam ta wong kafir iku ayo. Saya cekak gak kudungan pisan. Indonesia mayoritas Islam lho. Ini iso ditoto tapak presiden. Sing nyiar TV aja nggarai rakyat sampean mlebu neraka ngono lho. Kon pakaian kaya santri pondok ini lho. Cah kok kebangetan. Nang gak diwasi ya mani-mani. Aku ben-ben disawasi. Ono penyiar TV itu. Ayo sepongnya. Tetet-tetet-tetet. Nang cuah kok kebangetan. Kene wong tua lho cah. Wis dadi penasihat NU sak negara kene. Ngandani ngono penyiar TV. Ini iso kaya Malaysia ngono lho. Malaysia delok ta penyiare. Pakaiane kerudungan api. Bareng Indonesia. Cuah penyiar TV wedok iku PKI wedok iku pakaiane gak pantes cara agama Islam. Takokno kiai sak Indonesia jawabane padha mek aku. Ayo nek kiai gak jawab iki ngono kiai bodho. Iki lho nek kene maksude sapa cah ahli mulisan pinter cangkeme. Iso nyeritakno nek televisi tapi jahilul qalbi goblok atine. Budu atine. Lah kaya apa gak ngerti agama. Padahal cangkeme pintere gak umpakat wal amalan kelakuane. Kelakuane elek sampe tak critakno wae. Weh ditoto alon-alon sampean kape tugase noto lho. Noto negara cah bocah sakmene akeh pirang puluh ewu. Diatur-diatur diwolak-walik sampe negarane dadi apik. Kala ngendika sapa Al Khalil Mbah Khalil bin Ahmad. Mbah Khalil bin Ahmad ngendika Ar-rijal arbaatun. Ar-rijal utahe menungso. Rijal iso makna lanang iso makna wedok lho. Dutung lanang menungso arbaatun iku macem papat. Menungso iki macem papat, bocah sakmene akeh iki macem papat. Rajulun siji menungso. Yadri wa wa yadri annahu yadri. Yadri kang pinter sapa rajul, maknane murid kabeh ya. Yadri ngamrui maknane. Kang pinter sapa rajul. Wa wa halutai rajul. Yadri annahu yadri. Yadri iku ngrumangsani sapa rajul. Yadri iku ngrumangsani sapa rajul. Annahu satemene rajul yadri pinter sapa rajul. Menungso macem papat. Siji rajulun yadri wa wa yadri anau yadri. Wong pinter dheweke ngrumangsani nek dheweke pinter. Kenek dimaknane wong pinter tapi gelem ngulangno. Nek dheweke mau pinter, yadri iso makna ngulangno, mraktekno iso ngrumangsani. Siji wong pinter ngrumangsani nek dheweke pinter terus diulangno. Siji. Wong pinter ngrumangsani nek dheweke pinter. Padalika utahe mengkono-mengkono rajulun wong pinter sing ngrumangsani dheweke pinter gelem ngulangno iku alimun wong pinter. Ya iku sing diarani wong pinter. Alimun jamane kiai. Sopo kiai? Rajulun yadri wa huwa yadri. Annau yadri. Sing diarani kiai ya wong pinter ngaji tapi dheweke gelem ngulangno.
ilmune re masyarakat ngrumangsane dheweke pinter baru kiai. Ono pinter gagal ngulangno bukan gak termasuk kiai apa ya mbuh. Lho wong ngono kula cah sampean sing dicalokno fatabi mongko manut sira ing rajul. Sik iso dadi panutan ya wedok-wedok. Belajar nok pondok sampai pinter. Lho besok nilai guys mulai dipraktek no, ini iso diulang no, gak iso dilakoni lah. Ki api-api menungso nomor siji. Nomor loro arah julun lan wong lanang atau menungso mana? Yadri walayati annau yadri. Makna murad ya. Yadri kang pinter sapa rajul cek gak podo ngarep. Walayadri lan orang ngulangno sapa rajul. Ana sak temen rajul yadri ku pinter sapa rajul, makna murad cahya. Makna asli wa rajul lan wong lanang yadri kang ngrumangsani rajul walayadri. Lan orang ngrumangsani rajul ana sak temen rajul yadri iku ngrumang iku rumangsani sapa rajul. Iku makna asli. Aja dimaknani ngono ya. Makna sing tepak sing penak wong pinter tapi gak ngrumangsani nek dheweke pinter. Wa rajul walayadri kang pinter rajul walayadri ana yadri. Ora gelem ngulangno rajul nek dheweke mau pinter, ora gelem praktekno nek dheweke mau pinter. Wong pinter tapi gak gelem ngulang. Wong pinter gak ngrumangsane dheweke pinter. Wis diwolak-walik maknane. Saman ati-ati dhewe. Sopo yo? Lanang ta wedok iki lulusan pondok S2 pinter setengah mati tapi blas nang omah gak tau diulangno, turu sampe lemu-lemu. Ono ta gak? Endi lanang dhuwur iku sing lemu-lemu? Awas lho. Loro. Dilele cahyo, wong pinter tapi gak gelem ngulangno. Wong pinter sing gak ngrumangsani dheweke pinter, iku nomor loro. Ngartenane tak wolak-walik supaya sampeyan cek iso kaya aku. Diarteni ngono, artene ngene iso. Lho nek ana wong pinter, dadakan gak gelem ngulangno kepinterane, fadzari kautae mengkono-mengkono rajul. Wong pinter sing kaya ngene iku naimun arane wong turu. Iku gak turu ja. Ana wong pinter kok gak gelem ngulangno, iku turu. Lah to kaya apa? Faikidu mongko nggugah sira kabeh kenek nggugah kenek nangenono kenek. Faikidu mongko nggugah sira kabeh utawa nangekno sira kabeh kae huing naim. Wae ditangekno, ditangeni, tangeni, nangenono utawa nggugah padha bae sak karepe artine. Bangun-bangun. Ono ae. Ono pinter lulusan pondok Sunan Derajat S2 kok turu gak gelem ngulang tangeni, tangi. Kupinge dikae banyu cur nak mara tangi. Awas, sampean kabeh lho iki. Kate ono san wisut lulusan S2 pondok Sunan Derajat gak gelem ngulang, gak gelem nglakoni tangeni. Iku arep wong turu. Ikulah gambangane. Teruse nomor telu waro julun layadri wayadri annau layadri waro julunan wong ya wong lanang ya wong menungso layadri kang orang ngerti sapa rajul makane bodho ana wong bodho gak ngerti tapi wayadri lan ngrumangsani sapa rajul. Ana sak temene rajul kula yadri ora ngerti sapa rajul bodho. Ana wong bodho, dheweke ngrumangsani nek dheweke iku bodho. Panyaku bodho cah ya mau dadi petinggi. Ya mau dadi bupati, mau dadi DPR panyake kene goblok. Ngrumangsani bodhone. Bodoh kok ngimami no masjid nama keliru kabeh maca Fatihah keliru ana masroh ana-ana ae.
Tadi wong bodoh tapi ngrumangsani dheweke bodoh. Aku bodoh jas gak usah rapi mundak bingungi. Turu ae sampe mati. Telu wong bodoh ngrumangsani bodhone. Wong ngene iki cah, fadzalika utahe mengkono-mengkono rajul wong bodoh sing ngrumangsani bodhone iku mustarsidun. Mustarsidun wong kang belajar. Rasa tapi itu wong kang belajar sampean kabeh iki. Bodhong rumangsani bodhone gelem ngaji, gelem mondok. Nek mondok cah fa'arsidu mongko padha ngulangono sira kabeh cek gak padha ya ngulangono sira kabeh ing rajul kenek mustarsid ya kenek. Kowe nang diulangi diulangi. Iki sampean. Samane bodhong rumangsani bodhone buktine gelem mondok. Saiki nek kene diulangi ngaji, nek sekolahe nek apa sak piturute, engko iso dadi wong pinter. Nomor telu, terakhir warajulun layadri walayadri annau layadri. Warajulan wong lanang ya wong ya, lanang maupun wedok li. Layadri kang bodho napa ya, layadri maknane bodho ya. Orang ngerti ya bodho. Bodho sapa rajul? Ana wong lanang gak ngerti, wong bodho. Tapi walayadri orang ngerumangsani sapa rajul? Awas, rupodo tapi artine gak podo lho. Walayadri orang ngerumangsani sapa rajul? Ana sak temen rajul kulayadri ku bodho sapa rajul. Podo tapi maknane gak podo lho. Warajulan wong lanang layadri kang bodho sapa rajul walayadri orang rumangsani rajul ana sak temen rajul kulayadri bodho sapa rajul ana makna bodho ana makna orang rumangsani sapa cah goblok gak ngrumangsani gobloke bodho gak ngrumangsani bodhone bodho nyupir trek nabrak ya ono ae iki pirang-pirang lewong bodho gak ngrumangsani bodhone gak gelem ngaji gak gelem mondok gak gelem belajar ya mari buyar iku persane Quran hadis iku mau dititaini nek ngono ku yo setengah diapal lo yo diwolak-walik diarteni dhewe niku legamane fadzalika mongko utahe mengkono-mengkono rajul ku jahilun wong bodho ya jare wong goblok yo bodho gak ngrumangsane dheweke bodho wong tolol farfudu mongko padha mbuang sira kabeh uing rajul wae teko pondok usir ae giya ponok pondok bodho gak ngrumangsani bodhone gak gelem ngaji tura turun tantai banyu wae nggone ndi Bojonegoro kono pinggir kidul kulon campur Jaten cek kapok ana ta sa wedok ngacung sapa sing termasuk iki buahe iki kata-kata mutiara diteni kabeh kanggo sampean ge pedoman kala ngendika sapa Ibnul Mubarak anake Mubarak la yazalul mar'u aliman matolabal ilm la yazalul mar'u ora leren-leren almar'u sapa menungso iku aliman bakal dadi wong pinter napa ya bakal dadi wong pinter aliman makne macam-macam ya menungso iku tetep bakal dadi wong pinter sampean matolaba selagine gelem ndolek selagine gelem belajar napa ya selagine gelem belajar sapa mar'u al ilma ing ilmu sampean bakal pinter roca asal sek gelem belajar la yazalul mar'u aliman ma talabal ilma sampean sedikit demi sedikit bakal dadi wong pinter nek sampean sek gelem belajar ilmu lah belajar ya mondok apa lah pemane belajar gak mondok ini cek dadi wong pinter yo sampai lulus S2 pondok Surandaca S3 ini gak oleh sampai pinter ngaji mbedino kene esuk yang ngulang ngaji ditoto
cek dadi wong pinter. Fa iza dhanna annahu qad alima faqad jahila. Fa iza dhanna nalikane ngerumangsani ngono ya, dhanna mane nyono ya. Nalikane ngerumangsani sapa mar'u. Annahu sak temene mar'u. Yukot alima teman-teman wis pinter sapa mar'u. Nek ana menungso ngrumangsani aku wis pinter, saya sudah pandai, wis gak mondok maneh. Saya sudah pandai ndak perlu sekolah. Wong nek ngrumangsani dheweke mau pinter. Apa fakot jahila mo teman-teman bakal bodoh sapa mar'u. Goblok, goblok. Lho gek kelas 3 sanawi aku wis pinter, wis gak mondok maneh ya goblok. Jangan ngrumangsani pinter yo, ngrumangsani sek kurang bae elmune. Dolek bae elmune aja rumangsa aku wis pinter. Mundak dadi wong goblok. Lho ngene-ngene iki termasuk kata-kata mutiara. Ayo sapa sing ngrumangsani wis pinter, wis es renteng-renteng padhi ki apa? Niku kasarane gampangane. Wakola ngendika soal Fudel bin Iyad, mbahyai Fudel bin Iyad ngendika. Inilah arham salasatan. Ini sak temene ingsun arham yektene welas asi sapa ingsun salasatane wong telu. Aku melasi re wong telu, aku sakno mbek wong telu. Kasih sayang aku mbek wong telu iki. Wong telu sapa cah? Siji azizu qaumin dzalla. Azizu qaumin mulya-mulyaning golongan. Mulya-mulyaning golongan dzalla kang asor sapa aziz. Ana mulya ya. Wis dadi kiai gedhe nok siji ning desa, dihormati wong sak desa. Dadakan kecekel nyolong pitik ana ae. Awas lho. Tadi jenderal nok Jakarta kono wis pimpinan gak karu-karu. Dadakan kecekel korupsi mlebu bui. Nalongso. Ana-ana ketuane DPR sak Indonesia mlebu bui. Pirang-pirang lho ngene iku. Wong mulya dadakan delosor mergo kenek perkara sakno-sakno. Sing paling nemen nek ana kiai lho mulyane setengah mati kecekel nyolong sapi buyar. Azizu qaumin dzalla siji diteni ja kudu apal sampeyan lho. Nomor loro aku sakno yo karo sapa jare Fudel bin Iyad. Nomor loro wahoni yu qaumin lan sugeh-sugeng golongan. Iftakor kang kere sapa goni. Wah wong paling sugih nok desa kono sapine 1000 bangkrut tek utange akeh delosor akeh lho saiki wong sugih donya brana kere gara-gara apa bangkrut wingi ping pindho raja bocah gua gasek nom toko Sumatera pemborong jalan tol. Lah kok bangkrut tek utangnya akeh nangis nang ngarepku. Iku gak mungkin nek cekelane duit triliunan gak mungkin. Ya go apa ya mbok kok sampe bangkrut. Nah iku lho, hati-hati gak ana nolongso ngune nolongso dong sugih donya brana bangkrut dadi wong kere. Wa niyu qaumin iftakara. Awas apalno. Nomor telu sapa wong paling nelongso no alam donya iki yaiku wa alimun lan wong pinter. Kiai kok saiki tal abu kang dolanan bi marang alim. Adunya apa urusan donya. Sapa cah kiai lah kok umat ngurusi duwe ayo sama lo. Wong kiai yang ngulang ngaji lho. Kiai kok dagang, ae dagang sapi sampe disepak sapi. Wong kiai kok umek ngurusi duit. Nolongso.
ayo lanang-lanang calon kiai, kiai ku besok ya apa cam berjuang agama dandani pendidikane kocok umek ngurusi duwike duwike gak ana titik-titike. Mulai mergahe mulai subuh sampai jam 11 bengi iku kiai model apa kaya ngono. Lho ngene iki nang sampean gak apal, ya mari iki pedoman urip lho. Apalo kabeh wedok-wedok iku mu kabeh sak artine. Iki pedoman sampean urip sampai tuwek. Yo ngene iki mau. Mulai Quran hadis sampai dawuh para ulama, dawuh para sahabat. Terus e waqala Hasan ngendika sapa mbayai Hasan. Mbayai Hasan Bisri iku pimpinane tarekat sak jagat biyen. Mbayai Hasan Bisri ngendika, "Uqubatul alim mautul qalbi. Wa mautul qalbi talabud dunya bi amalil akhirat." Uqubatul alim utawi siksane kiai, siksane wong pinter agama, alim ku pinter agama ya kiai. Bagaimana nek kiai kena siksa? Apa kobong bukan, ketrak trek ya bukan. Lah kiai kok kena siksa iku kiai sing model kaya apa? Iku mautul qalbi matine ati. Nek ana kiai atine mati. Uteke buntu cara saiki. Ono kiai kok uteke buntu. Lah kiai sing uteke buntu, kiai sing model kaya apa? Wa mautul qalbi utai mati, utai mati ne ati. Kiai sing uteke buntu, ya ku kiai sing talabut dunya ndolek donya brono. Kiai ngumpulo duit, ngumpulo duit. Lah saranane bi amalil akhirat. Lantaran kelakuan-kelakuan agomo, kelakuan akhirat kan agomo. Hati-hati lo sampean bisa nek pinter yo aja digawe sarana ndolek duit lo cah. Ndolek duit mergawe. Aja nganti pintele diundang ngaji wis 10 juta, 5 juta aja dek ngomong ngono yo haram hukume. Kadek ana wong diundang ngaji ngregani le. Kene tau bareng cah nok lore Lamongan kono bareng kiai teko nggone Jakarta. Teko Jakarta kiyene segelek metu nok TV lho cilik. Lah kono njaluk sangu 40 juta. Gelem ditakakno Lamongan. Temen aku mek disangone 2 juta. Aku ngaji duwa kono mek saiki. Gak kene dirungokno pisan. Lah yo teko Jakarta ayo eling njaluk sangu 40 juta kene mek 2 juta sing goblok sapa ya sing nekakno bodho nekakno aku sangone akeh gawe ngomong 3 jam gak mari-mari ono no bae wis iku lho akeh banget to cah aja pisan-pisan sampean manfaatno mondok kanggo apa cah ngumpul donya brono ayo mondok gunakno kanggo ngulang ngaji minter anake wong Indonesia cek pinter ngaji kabeh lho titik tapi durung titik saya kurang setengah jam ya kayak jam piro ini setengah walu habis dan ini kabeh cah waklam ngerti o siro ayo waklam ngerti o siro sama kudu ngerti annal ami in alima isyanahu fa'alahi talabul ilat annal ami sak temene makna murad ya cah sak temene wong nakal sak temene wong nakal lho makna nakal we ami wong bodho sak temene wong nakal in alima lamun ngerumangsani sapa ami sing tepak dirubah percaya salah itu tulisannya sawangane tahu itu lihat nonjobone yo sing bener anal asi sot ya bukan ami anal asi saat menong kang nakal maksiat bukan ami ya asi keliru nulis yo anal asi saat temene wong nakal iku in alima lamun ngerumang sani sopo al asi wong nakal isyanau ing nakali al asi ayo bocah-bocah lanang nalikane saman ngerumang sani saman nakal ngaji gak tau melok angger ngaji turu wae jamaah turu sengedan bae
rumangsane aku salah. Bagaimana carane nek sampe rumangsane salah? Waktu nok pondok iki beling fa'alaihi mongko iku wajib ing ngatasi al-asi ya, bukan amin. Wajib kanggone bocah sing nakal mau. Wajib apa cah? Tolabul ilat utawi ndolek tombo. Sama kudu ndolek tombo lho cah. Ane penyakit ngeluh ya tombone karuan obat pil. Lah nakal obat ya apa? Ya melok ngaji kaya ngene iki. Ngaji iki obatnya nakal lho, supaya sama nakale cek lunga. Ngaji obatnya bodoh ya supaya bodohne cek lunga. Minat tabib sanga dokter. Ini dokter ilmu ya kiai. Sopone sing bocah sing bodoh ngrumangsani bodohne nang ndolek guru kongkon ngulangi. Yo kata-kata mutiara maneh cah iki. Iki diarteni ngono mau. Bocah nakal yang rumangsane nakale nang ndolek tombo melok ngaji cek nakale lunga. Oh nakal ta sekolah nang Surabaya pacare 5 buyar gak karo-karo. Bendira nguntal pil koplo nek sak cakupan. Terus kaya apa? Lah doktere wong nakal iku sapa to cah? Wa utahe tabib iku al alim wong kang pinter agama ya kiai. Kiai sing ngulang ngaji kaya ngene iki, iku doktere bocah nakal sakmene akeh pirang puluh ewu ya sing nakal pira kira-kira. Woi sampean diobati ngaji nang pondok supaya dadi wong apik. Sampai tita ini lho penyakitnya mondok gak kerasan awas lho sobat gak kerasan setengah edan kabeh mondok gak kerasan ya, tapi dibetah-betah no yo dibetah-betah no ke mondok kanggo persiapan triliunan tahun suwene besok sama nih no akhirat cek pinter agomo iso noto sak merah sak piturute. Wa ingkana layadri annama yartaki buhudham pun wa ingkana lamun ono sopoh wong weja asi wong we titik loro wong wa ingkana lamun ono sopoh wong iku layadri orang ngawerwi sopoh wong yadri maknanya macem-macem lho layadri orang ngawerwi sopoh wong annama yartakibu sak temeneng kelakuan annama sak temeneng kelakuan yartakibu kang nglakoni sapa wong yartakibu kang nglakoni sapa wong hu ing ma kelakuan sing dilakoni dheweke gak ngerti annama iku zambun dosa lah nek sampean gak ngerti nek kelakuanku iku salah kaya sampean sik urip nang gone Surabaya gak ngerti nek ngene iki salah akeh wong gak ngerti nek pil koplo salah dadak ana paciran cowah memalukan aku sampe isin di sini lah kok ana pabrik pil nek ngene kulon kono iki piye-piye nantah Pak Camat Pak Polisi ana kecamatan Pacen kok ana pabrik pil koplo ya iki aku denger-denger paciran ya ana Bojonegoro pantas ada segoro nah nak peciran nah ngono pabrik pil koplo kecekel pisan menungso ngono ku gak usah dihukum tembak mati ya ngerepoti niku lho iki eker-ekeran mana pondok iki perkara sak wedok-wedok yo bocah 50 ngimpus kabeh semaput gara-gara mangan sego ayo sing kirim sapa sego iku Pak Polisi cekel cah mosok ono kira sego bungkusan sing mak sing semaput meh cah suwidak untuk si impus sake sama aku turun tangan dhewe gawe cendelan impus polisi gak ngerti hati-hati lo masyarakat sampean kirim panganan ring pondok iku kudu ditoto sing dhisik sono gara-gara pitik pirang-pirang wulan iwak pitik disimpen pirang-pirang wulan 5-6 tahun yang lalu sampai kene nekakno polisi iku bocah 70 mendem karo untung gak ono sing mati. Lah kok winginane, ae endi cah itu ngacung. Ono sing gara-gara mangan sego bungkusan ngletak sampe ono sing digo muleh mek bapak ireng omahe.
sing diimpu saya enggak telu lagi sampai telung dino. Selamat gak ono sing mati. Masyarakat, polisi, ayo ditoto tugas sampean iku. Akeh sing kirim panganan rem pondok iku lho dadakan ngandung racun. Untung swidak santriku wingene gak mati. Aku suka impus. Ngono polisi kudu turun tangan lho. Kita koni sing gawe iku apa sambele sing beracun, apa dudoe, apa segone. Ono ono ae apa iwake. Iya kok mesti tok jane semaput loro tak anggap barang biasa suidak jarene. Ayo sing di timbus kang wedok. Lanang kok sehat kabeh ya wedok. Ping pindho kenek cah wedok e. Kenek geblak gara-gara mangan. Dijogo yo keamanane wedok-wedok masalah panganan kudu bersih panganan mau. Wis ditoto. Untung gak ono sing mati. Aku sampe bingung gak karuan gara-gara santri wedok semaput pirang-pirang gara-gara mangan sego. Segone keracunan. Ndi cah ilang gara-gara ngerasani. Ndi terusé wa in kana la yadri annama yartakibu dzambun fa'alal alim maka wajib ing ngatasi wong kang pinter. Nek kapan masyarakat gak ngerti cah, ngono iku dosa kanggone sampean kabeh wajib ngandani. Fa'alal alim ayu arifahu, ayu arifah ento ngandani sapa alim. Ayu arifah ngandani sapa alim hu ing ma tepat ta ma keliru ta. Hu ing wong ya. Hu ing wong hu ing wong dalika mengkono-mengkono ma mau. Mau percaya salah. Dadi kiai sing kudu ngandani, iku gak tepat. Iku salah. Tugasnya sampean ngandani nek masyarakat gak ngerti. Kulah gampangane. Iki piye-piye nanda ja? Kok gak ono titik-titik sampe engko sore, terus ono sampe engko sore, gak ono titik blas iki. Lah titik e ilang. Wis diteni kabeh. Jo dilalekno lho. Masalah urusan-urusan sampean tanggung jawab ngulang lho besok iku. Ring masyarakat ae saiki nang pinter cah nek pinter bisa nang diulangno nang diulangno nang diulangno wis waktune wis entek wis sak jam luweh gak apik-apik dodo wabillahi taufik wal hidayah warida wal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.